Ing sawijining omah prasaja, urip loro bocah sing duweni rupa meh padha. Jeneng meh padha, nanging nasib sing beda. Saben dina, salah sijine tansah dipuji lan dibanggakake. Dene sijine maneh kerep dibanding-bandingke lan senantiasa dianggap kurang. Bagas, bagus, nang tangi. Wes subuh ki lho. Nggih Bu, kula tangi. Bu, cek peteng ki lho. Kok ae sebuane. Aja malesan, subuh wi berkah. Nang salat. Yo sik. Bu, kula badhe teng masjid riyen, Bu. Ya sing khusyuk ya salate. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagus, kok orang salat? Kok orang tangi bareng ki piye to? Nang tangi. Ya Allah ya Gusti. Dua anak kembar kok yoni sifatnya beda. Ya Allah ya Allah. Kilo le, delokan wi bagus. Kemang ki dibugar andang tangi-tangi, radang salat. Kamu aja koyo ngono ya le. Dadi Boten. wong alim. Siap. Padahal aku ki salat subuh ben ketok alim. Ben dipandang wong apik. Asline yo rasa-rasen. Ngantuk pisan. Padahal aku gak sholat subuh di masjid mergo aku ngrasa emang gugum dhuwur aku wedi nek dadine gak lillahi ta'ala malah riyak tapi ya wis lah ora apa-apa. Ndang budale, engko telat sekolah. Tas lan buku pun tak siapne. PR nggih sampun rampung, Bu. Lah, kuwi sing bener le. Gus, munanmu wis purung. Pun setengah, Bu. Kok setengah ki piye to? Kapan seriusmu? Nek ngono kapan pintere? Kehidupan yang berbeda Badhe budal riyen. ternyata tumbuh rasa yang rupa menyelimuti raga. Sebab kita semua bernaung di satu tempat. Hati-hati le. Madu. Hati-hati le, sinal sesregep. Nggih, Pak, Bu. Seperti diketahui dunia adalah tempat di mana kita menimbun cerita. Karena tentangnya yang penuh dengan tebakan tidak tertebak. Pak. Lha kowe lo nyapo tegus telat neng. Duh wae wonten alangane Pak Siti. Walah lagi saben minggu enek lesanmu. Ya wis nang mlebu lapor guru piket. Anak-anak, tugas dina iki yaiku asesmen formatif 3 kang ana ing GKS halaman 28. Lan diorani ditulis di lembar kertas 2. Ngapunten Bu kula telat. Ngapunten Bu ngapunten. Mana Gus? Awak ki wis disiplin ta? Lho gak kamu. Wis regep kalau telat. Awak ki lembar tapi beda banget to, Gus. Wis, lalu tapi kok nek mulai selesai kelas mulai. Gus.
Apa to awakmu ora iso disiplin iki? Ora kabeh kowe ngerteni iki bener. Lah. Sakwise iku, bocah loro mau bali menyang omah. Bagas teka luwih dhisik dene Bagus teka keri. Nalika Bagas teka disambut apik karo buke. Nanging Bagus malah dituduh nggawe perkara amarga teka keri. Assalamualaikum. Anak-anak, minggu ngarep sekolahan bakal ngadakan lomba pidato. Lan per kelas mau oleh kirim siji perwakilan. Nah, sakwise mulai tugas-tugase kalian sing paling pantes maju yaiku Bagus. Loh, kok Bagus, Bu? Amarga suarane cetha lan suarane tinggi ngomong iku meyakinkan. Jadi ibu yakin sing paling cocok maju yaiku Bagus. Nggih Bu, matur suwun. Pak, Bu, aku dipilih kanggo pidato lomba. Yo ono sing iso bagane. Gus, lah melu lomba apa? Enggak, Bu. Awakmu ki mesti malesan. Mosok ora melu lomba-lomba ngono. Contohan lho Masmu melu lomba-lomba. Piye to, nek wong kowe ngomong ora dirungokne. Robar iki lho nek ibuke nek ngomong. Kuwi to sing jenenge Bagus, darane Bagus. Yo kuwi lho, sing sering gawe masalah iki. Padahal kembarane sergap pinter kan jadi kebanggaane wong tua. Lah wi lo mondar-mandir gak jelas masa depane. Pemuda kudu duweni integritas lan dedikasi kanggo bangsa. Suaramu wis apik sih, Gas. Nanging ekspresimu lu dikuatno maneh ya. Nggih, Bu, kula coba malih. Gus, aku sakjane kecewa awakmu gak melu lomba, padahal kan Mas Nathan suaramu enak. Ora apa-apa res, sing penting ana sing maju wong aku udah pada pinter. Nanging aku ngerti kok awakmu tuh luwih sopan. Ojo nganti terus-terusan ngalah. Terus pun ya, Res. Gus, mandek kok iki lho catatan pelajaran wingi sing awakmu gak melu. Tak fotokopine piye mbek menawakmu butuh. Matur suwun res, kowe kok repot-repot to. Ora kok, aku malah seneng sampeyan awakmu. Sakjane aku yo ora pengen melu lomba res. Mergo Ora apa-apa kok, aku lo ngerti alasanmu. Res. Awakmu nonton karo aku. Nonton apa? Nonton aku ya. Gak sinau ya. Ngopi bareng. Ya ndelok mengko yo guys, soalnya aku arep nyusul Bagus sithik. Mergo arep enek sing tak omongno. Ya guys. Terus kowe emang beda karo liyane. Kowe ndugel tapi kowe cek peduli. aku mau dadi awak dhewe. Yen ngono. Aku kudu gawe dhek ndelok aku. Itu si Bagus. Kan ngono wae. Aku kudu piye iki?
Naras yo ngene terus aku kapan. Mes Nuwun. Lan Sopo sing teko wingi ngene? Mbah. Kula badhe nyuwun tulung, Mbah. Saben tumindak ana bayarane le. Kowe bakal ngerti. Ya wis le nek ngono ndang mlebu lungguh sik. Mbah kula badhe nyuwun tulung. Kula kepengin akeh sing delok lan milih kula, Mbah. Pripun, Mbah niki? Ati menungso ora iso dipaksa le. Yen dipaksa ana regane. Ora napa-napa, Mbah. Sing penting dhek dadi nggonku, Mbah. Gak apa-apa, Mbah. Yen kuwi karepmu, kowe kudu siap nampa akibate. Wis mantep atimu le. Nggih, Mbah. Niki, Mbah, foto areke, Mbah. Kabeh raga duwe nyawa. Kabeh nyawa duwe raga. Sing dibeli ndak karepe ndak. Ati sing acot. Ndak mana sing cuk cuk. Iki duk bareng sembarangan le. Iki kalung. Ati sing goyah bakale dawa nafsu. Nggih, Mbah. Iki barang sing wong sing mbok karepke. Nanging ngiling le. Katresnan sing dipeksa ora bakal nggawa tentrem. Nggih, Mbah, matur suwun. Saiki Laras bakal dadi nggonku. Naras mlebu lan nemokake barang arupa kalung menyang tase. Dene bingung, nanging akhire bodo amat amarga kalunge apik menurute dheweke. Akhire mantrane Bagas manjur. Naras malih berubah sifate lan ragane kena. Woi. Mas, awakmu kok oleh katon beda saiki? Aku ora ngerti, aku ngerasa nyaman di awakmu. Ya wis, ayo jajan bareng wis. Naras nyapa ya kok aneh, ana sing ora biasa. Kok aku nih Naras iki? Awakmu ngapa naras? Aku ora pengen kalah terus karo kowe. Iki wis dindakake. Tresno ora dilebokno kaya ngene, guys. Awake panas banget, emang mas bolak-balik pingsan.
Gak apa-apa. Ciri Mbah Jiwo kudu ana penggantine. Yen gak enek, dheweke iso luwih parah. Tak aku ae sing gandani naras. Aku ogah aku njabut pelet kuwi. Wis oke. Sing duwe niatan paling resik iso batalke. Piye Mbah, kondisine nares? Jiwane wis keiket le. Yen ora ana sing ngeculne, dheweke ora bakal slamet. Mbah, kula nyuwun tulung, Mbah. Tulung slametno dheweke, Mbah. Ana regane le. Tapi kudu enek jiwa sing gelem ganti. Jebul aku kok ngono. Res kowe sik duwe masa depan. Sik akeh sing sayang karo awakmu. Gus, Mbah, yen aku gelem cai iso slamet. Iso le. Nanging kowe ora bakal bali maneh. Ojo, Gus. Aku wae, Gus. Aku sing salah, Gus. Kowe sik dibutuhke wong tuwa. Kowe kudu urip lan menderke kabeh. Gus. Gus, ojo tinggalno aku, Gus. Gus. Anakku, aku royolmu. Aku durung bener-bener ngerti kowe. Bu, Pak. Iki kabeh salahku. Maksudmu apa, Le? Aku sing teko ning dukun. Aku sing gawe nares kaya ngono. Mergo aku iri. Mergo aku pengen duweni dheweke. Dheweke yo Gus, awakmu belum ngalu nggo tenan lho. Padahal iki karo aku lho, kuwi iki karo aku. Apa kok gurune kene awakmu lho? Dan jenenge dibutuh. Yo tak lakoni nang hujan wis suwe pengen ngono. Bapak ibu mesti bangga nek aku sing maju. Malam maju. Gus, penting kesempatan tiket no. Gue sing ketok ono. Nih, aku wae sing maju. So dia Gus, ora apa-apa. Gus. Gus. Kudu aku sing mati, kudu dheweke. Kenapa? Kenapa mati begini? Aku sampai bangga-bangga namanya wong-wong kok bisa itu. Apa ada rasa kecil kowe itu? Kita sing salah le. Kita sing mesti badhe-badhene. Ora tau delok apike bagus. Saiki ora ana maneh sing dibanding-bandingke. Sing ana mung penyesalan
lan katresnan sing telah dingerteni. Bye.